Ki aku mari metu desa Serang. Serang kok Serang sih lur ya, pokoke desa iku wis lek ngiri nang Pantai Serang ki aku sing nganan. Nang nganan ndek kene iki aku nang Pantai Pudak. Nah, iki Pantai Pudak iki sebelah Pantai Serit ya lur. Mari Pantai Serit baru Pantai Pudak. Pantai iki ndek awal-awal JLS sih, dadi gak ado-ado mlebune lek kepingin nang Pantai Pudak. Pantaine rijik, yo apik pantene dan pantai iki ana kafene, jenenge kafene Cafe Sangga Langit. Lah iki aku gak parkir ndek Cafe Sangga Langit lur, iki aku mudhun parkir ndek nisor, parkir ndek pantene. Karena aku mikirku engko lek aku parkir ndek ngene kafe, engko aku mulihku iki munggah maneh kan ya wis faktor U iki saras-sarasen lur munggah mudhun ya. Dadi iki aku wis ndek nisor ae ambek menikmati keindahan Pantai Pudak. Jane pantene apik lur, pantene apik, risik. Pas aku rono pengunjunge enggak terlalu akeh sing berjubel ngono ku lur, dadi iso dinikmati. Nah, cuma ndek kene ya mikir maneh. Lah lek ndek kene ndelok pantai dari ketinggian kan gak iso, kudu balik maneh nang kene kafe. Nah, wis karena ya wis mikir sih ambek ndelok-ndelok iki mang lur. Ternyata pas aku ngadeg ndek sebelahku kene iki ana kaya dalan setapak ngono iku lur. Cuma aku sik penasaran, aku sik karena aku sik ndelok-ndelok sing ndek nisor, ya dalan iku mang tak deloki ae lur, tapi ndek pikiran penasaran, iku dalan nang endi? Kan aku ngono ae. Akhire ya untuk menghilangkan penasaran iki ya wis tak coba lur. Lah iki aku munggah lur, dalane ya apik ngene iki lur. Ana ya kaya tali ngono iku lur, gawe gocekan. Cuma aku gak wani gocekan nemen-nemen lur, karena apa ya songgoan iki kaya ora kuat. Lah awakku sak gerdu kecamatan ngene are lur. Lah lek tak gandoli terus luwugur jeplok ngono lak ya blae nah lur ya. Ya wis dadine aku wis mek ngene tok iki ambek setengah mengkis-mengkis ngene iki dalane munggah. Lho ya ambek malang kirik barang ngene iki wis tak lakoni munggah. Tak delok teko kene ku wis akeh kem-kem lur. Lek ndelok ke arah kanan niku wis akeh apa lur, tenda-tenda arek ngekem-ngekem iku lho lur. Iki ngono sakjane sore lur wayahe sunset. Tapi karena iki nantang sinar matahari ya lur ya. Malah tambah ulap, ora ketok sunsete malah ulap. Tapi wis gak apa-apa wis ya. Mlaku ae lur. Nah, iki lur wujute lek teko ndukur lur. Piuh. Pantene apike kaya ngene lur, wis ta. Ora rugi rene lur wong aduh tikete lho murah mek 10.000. Parkir ya mek 2.000.